piyak sepining swasana jelas nada ngaturke anger pambuka MC-ne kelang hadap kiri jalan semuanya pasukan hadap kiri jalan Dek Tari Dek Fitri
kompak. Mboke ning kene. Ayo, Mbok. Yo tari tok, liyane meneng. Nano, kowe njur bayar apa ora? Saiki wis kapatok banjur jan rasa jauh ati lega wis Setunggal moko sawiji diaturke senarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Yanto ganteng dhewe. masa Yanto bagus dhewe. cari sapa Yanto wetenge luwe. heeh Yanto merengut wae. Kurang Yanto rokoke. Yanto Yanto. Yanto Yanto Yanto. ganteng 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 Yanto play play Yanto play play Yanto play play Ayo gundelan tekmu Ayo gundelan tekmu Oh ame-ame belalang kupu-kupu Siang makan nasi kalau malam mimpi susu Susu perawan rasane ra karuan Susu yati pancen enak sekali tek kaya ngrasakne Lali janjine ayo Yati bogel wati Mas Wiwit monggo yo Bue monggo tidak mriki ayo mriki Bue Bue monggo tidak mriki Paijan yen ra kerja ora jajan masuk beboge dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak kowe ngajak ning tawang mangu nganti lingsir srege kene aku tunggu kowe ana di kono ana mangking saya lali janjine jarene alasane ninggalake sapa wong sing ora gelo wajan kowe ora teko Ibu, monggo tindak mriki. Ya, joget bareng mriki ta ya. Yanto Ebrahe ble Yanto merengut wae Nah, masuk ora? Yanto rokok entek Nah, cocok. Heeh. gari rong batang ke melas Layakno pucuk yo kaya. jancane Dik yo Janjane Dik. kowe wis rindu Wis rindu ta ya. Kok salah to lagu gen? ora iki lali janjine yo Wis janjine. suara siji suara loro Oke. Janjane kowe Dik ning kowe ngendi? Gelagatmu. bagus ngundang ora we janjane tak tung tak blang tak yo Oh iya. suara apa ora ngono Mas jenenge suara siji suara loro iki kudu beda Oh beda. ora padha Ngene wis, nyantai play-play matiin. kowe iki kok senengane miku cilik mbok demoki ae heh ada prono Janjane kowe ning ngendi?
sapa wong sing ora lo kadung dandan sembuh kowe ora teko arti foto iki lho monggo-monggo Bu ora arti foto ibu iki ayo Mas arti foto barang sing mesra ngono bendarane bojone tenan maaf ya aku gelut piye ayo gelut asik koyo lali bergoyang bersama dengan beras nada campur sari Jos, ae jos, Sri Huneng Mustika Toban, Labuh Tresno, Panesambaya Pati. Marang Raden Wiratmaya, Kangmus Prasetya. Anambut krapi sing rumput Sri Huneng putrane Aji Mas Yudi mangsa pati nalika ing wuni kapupuh ing Madyalaga tukrang tanding marang Pinak Jingga Sor piye? sing awake dhewe sowan tekan kene iki beliau ini. Oh niki. Mas Yudi. Mas Yudi. Lemune kaya ngono kok parapane cungkring iki lho. Lho, salah Lah kuwi. nggih. Mas Wahyudi iki. Mas Yudi. Kuwi bos. Bos napa niki? Lho kuwi Bos juragan napa? kayu jati kok. Oh, nggih. Wes ketemu nang perapatan kae to, Mas. Hai. Nggih. Anu mengke sawerke kula. Nano. Tresna Slow. Kaya lali bergoyang cok lego kabeh Indonesia Sri Huneng Mustika Toban Labuh Tresno Panesambaya Pati Marang Raden Wiratmaya Kangmus Prasetya Anambut rapi alayong
lho Dek Fitri diaturke sambel kemangi. Iyo. Asik. Monggo sing ngersake sambel kemangi Pak Dik. Monggo minara mriki joget. Jangan ngasih, jangan
kaya rimarum sing tumancep sakjroning atiku nanging rata rasa mung alonku sing netes lolos tembus sakjroning ati ajur mumur atiku kadya bumi perasane pikir pikir koter aduh bace eluwo sumpingker acuring hatiku ora bisa jelas nada campur sari Raja Wali Audio sekondang cerah foto video syuting spesial kagem keluarga besar saking Boyolali tersenyum asik kaya rimarum sing tumancep sajroning atiku nanging rata rasa kok sing tumetes netes nolosi pipi nanti tembus tekan jroning ati ajur mumur atiku kadya kumik berbedai pikir koter aduh bace eluwong sumpingker acuring hatiku ora bisa ditambani yo mung donga tinongo muga-muga langgeng saklamenya matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada yo jelas nada campur sari spesial kagem koordinator pun jelas nada Mas Mus asik Boyolali bergoyang
yen ngelingi sing wis dilakoni dek biyen jarene padha dhewe Satya janjine tresnane salawase teko keri mesuk-mesuk kancane bu bos tekone keri ndemuki bokong kacu iki pancen beni tur kandane wangi aku wong kari ipone muga-muga sing wis dilakoni jelas nada campur sari kanthi janji so hidup semati kacu iki pancen beni tur kandhane wangi aku ora bakal lali yen ngelingi sing wis dilakoni dek biyen jarene kandha dhewe Satya janjine tresnane salawase cek loro neh mas kacu iki sing menehi saiki wis lali aku wong kari ipone muga dadi panglip oreng ati
mangungkung kangguan rima kanduan rima monggo saking Butari Sikro
Pepiling cok jelas nak. Lego bergoyang cok. Jelas nada mas sampur sarine. Ayo yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Wes wancine tansah dielingke. wajine. Wes wancine padha nindakake adyan wis kumandhang wayahe sembangan natepi wajib dawe pangeran sholat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina aluwe sampurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar ayati ngadoke tindak munggah maghrib lan isya cakepe prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngene kono ning donya mung sedelo sabar lan tawakan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake azan wis kumandhang wayahe sembahyang natepi wajib dawe pangeran sholat dadi cagake agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah ayo luhur lan asar masalah Sunah sayati ngadoke tidak munggah prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama Eli kono ning donya mung sedelo sabar lan tawakan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga hae matur sembah nuwun Pak Monggo baji. Hai
Kanton kagem pepundhen kula songsong agung saking Klega. Bapa Paina Sagotra Klawangsa. Semangga beksan taun sinarengan jelas nada campur sari. Blarak disampirke. Serarang ngamperke Mas Kijing mireng. Monggo Mas Dodo. Ayo Mas Bapak Rakimin. Kijing mireng Etan telingun apa setyane kelakon. Monggo, Bapak Paino. Ayo Mas Kijing mireng. Ayo Mas Kijing mireng. Serek lurek suwek pinggire. Aja dilirik ana sing duwe. Pak Rakimin. Monggo Pak. Ya Mas, ya Mas, etan telingulon, apa setyane kelakon, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati mbak. Penak miring ayo mbak, penak miring tebak ning celone, jare emoh kok jaluk maneh. Ibu kela diprayitnya. Wong prawira. Pak Paino kan Pak, anu parian Pak. Nggih monggo parian, Pak. Sik, mikir dikeki sik. Nano. Mas. Monggo. Nano. Saged-saged lho. Ngetan bali ngulon terus tangan kulon sing ngulon terus ibu napa-napa lho. Tenang, Kel. Oh, mboten parian. Mbak Yati. Parian we. Oke, Pak. Sing apik tur mendhi saru. Ora. Ora, yo. Sarekara ana gemake. Namur rondo karo anake Mas. Ya Mas, Tanjung Merah akeh bedute, krasa penawaran tutute. Etan kali kulon yo kali, tengah-tengah ana uwote. Kono gemati, kene gemati, timbang-timbang padha abote. Awan menyang karetan nilai odo ing omah pur. Kel, selali Kel. Geser. Oke baik. Oh. Lo Kel. Lo. Pak Paino. Sing nembang kula. Oke baik. Ini Kel. Kula yak-yakan ngono. Mangga. Amben kayu kume megaplek Dek Yati ayu anu nemplek. Ya ben Kene sikil. apik ya. Ya Mas, ya Mas. Pak Budi monggo. Telingulan apa setyane kelakon. Ayo Mas, kijing miring. Ayo Mas, kijing miring. Tuku seblak nikmati yo. Rasa penak wong yang medhun. Matur nuwun, Mas. Oi, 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 oi. Wong prawira. Mati lawapun negara. Ayo Dek, kijing miring ben ayo Dek. Ayo Dek, kijing miring. Kijing
Mas, syutingnya merana mas. Tuk tuk, ping pindho. Numpak becak rodene miring. Tambah maning. Saya matur sembah nuwun berkah selalu.